rinengkul kinempit kapit dosang ratnaning bawana wong yugi tukang malang sangit yugi tukang aning tias yugi tukang kudu garing miat langening kalagyan agar padang muntar dinoner kekunang surem soroting tan padang kajor lan pajare purnaming gegono dasare mangsa ketiga mewah himo anawenging ujung antala Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu rahayu sagung dumadi salom. Rinengga sagung kinurmatan diagung pangasama tanpa pepindhan. Dumateng sagung kang rawuh bapak undangan. Kakung Sumadutri dap kinurmatan. Para sepuh pini sepuh adi sepuh. Para alim para sarjana sujana sejaning budi. Kang tansah sinanding kitab suci wahyuning Gusti satuhu kawula hormati. Langkung para pangembating praja kang dados satriyaning bangsa payung agung kawula dasih nyuwun Bapak Kepala Dusun Cambor minggahipun Kepala Desa Mrutuk Kecamatan Idam satuhu kawula hormati. Dumateng para sepuh adi sepuh sumrambah para kadang muda tumarna pates pamlamun sinudarsana satuhu kawula tresnani. Saderengipun kawula atur kunjuk lan sami kawula ngaturaken salam pambagya rawuh jeung andika sami. Sugeng siang sugeng pinanggih sugeng pinarak ingkang sepeda mirsani ngantos titik purnaning adicara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu rahayu sagung dumadi salam. Monggo sami-sami sasarengan saos puja puji ngarsane Gusti Kang Maha Suci, Gusti Kang Maha Agung, Gusti Allah jalaran nyanipun kang paring sedaya kenikmatan kabahagyan kasarasa saengga rikala ngganika saged pinarak nenggah mapan iki ngrawuhi undangan mapan wonten Sumur Gedhe Dusun Cambor Desa Mrutuk Kecamatan Idam. Kanthi pinaringan rahayu slamet datan wonten alangan setunggal napa-napa cemondhok badan panjenengan sowang-sowang. Dukat ingkang titiwigati-wigatining karya kawula dados dutaning Bapak ingkang Mengko Kardinyun Bapak
Kepala Dusun Cambor. Miwah masyarakat Dusun Cambor Sakukuban Sumrambah, Bapak Panitia Penyelenggara. Ing dinten mangke, dinten Jumat Legi, Candra ingkang kaping 26 warsa kalih langkung. Siang ngantos mangke dalu Bapak Kepala Dusun Pak Panitia ngawontenan tasukuran sedekah bumi. Syukur ngarsane bumi pertiwi kang dipun panggeni jalaran ngurakapi sedaya umat mapan wonten ing Dusun Cambor. Syukur ngarsane Gusti Kang Maha Agung Gusti Allah jalaran tansah angrumaka angayomi ing peparing kebetanipun umat mapan wonten ing Dusun Cambor. Saengga mugi sapurnane sedekah bumi wonten sumur gedhe Dusun Cambor, masyarakat Cambor tansah paringan ayem tentrem. Boten-boten alangan satu menapa-napa, gampil anggenipun ngupadi pangupad jiwa lan saged anyambut damel ingkang kokoh lan mugi sagesa dusun ingkang gemah ripah loh jinawi kerta tur raharja murah sandang lawan paman buga wastra datan kuciwa dumateng sago kang para bapak undangan Bapak Panitia ngawuraken penjan sami kanthi pahargyan hiburan nang mayub mapan wonten halaman sumur gedhe Dusun Cambor kanthi hiburan Jawi ingkang sinebat hiburan langen tayub. Hiburan langen tayub minanten waranggana Dwi Waranggana tegesipun cacah kalih angka sepindhah Dyah Kusumaning Ayu Mirah Mirawati ijil saking Bancar Kadipaten Tuban. Dene kok kalih Dyah Kusumaning Ayu Pipit Patmasari ijil saking Eleran Kulon Kecamatan Malang Kadipaten Tuban. Waranggana kalih badhe hanglipur panjenengan paring suka parisuka tumap kulawarga Dusun Cambor Sakukuban Sumrambahing tetanggi. Dasar waranggana entah sul sing waring ninggo busana lamun cinanda pindha golek kencana pencorong cahyane datang berengi pindha widodariane jawatah. Kine libur para nuda ing Santara Jawi miginipun masyarakat Cambor Sakukuban ngantos purnane kadiwenjang. Ugi ngrawakaken karawitan ingkang mijil karawitan Kyai Madurna Prunggahan Kulon ingkang dipun pandhigani Kasta Adi Prawira ampun dhuwur semanding juru pengendang Adimas Soni Pratama Wiraswara Adimas Jumani Prasetyo ketimpung Adimas Heri Swanto pangracik gending Bapa Waras kabantu kulawarga Kyai Madurna Prunggahan kula ten pandhigani Ki Kasta Adi Prawira. Ugi ngrawakaken kameramen syuting ingkang sampun profesional mijil audio Rangga Janur Prambon Kecamatan Rengel ingkang dipun pandhigani Bapak Nata operator Adimas Dwi Erpan.
sedaya kulawarga Rangga Janur nderek mangayu bagyawanipun kawanajat Bapak Kepala Dusun campur ngantos purane gati bincang dumateng Sagong Kang Rawuh Purwa Madyawasana Bapak panitia miji nyangka dados cucuking lampah Kapelang Pramugari Pranata Besa inggih Plandang Sampur angka setunggal penyembun Ki Pakit Wicaksana Mijil Kiring Gedhong Apa denika kalih kawruh ganti Pak Basuki saking nutuk Maranata Mesa siang atas dalu mbok menawi wonten kirangipun kula menangka dados wakilipun kekonton nyuwun Gung Samudra pangsami wangsul dengan andika sami pinananggah wonten ing panmriki panitia boten saged paring masugatan palenggan ingkang maneka waris daya menika mung sifat sederhana mbok menawi wonten kirang langkungipun kula menangka dutaning Bapak Panitia nyuwun Gung Samudra pangsami maka tenatur kawula sak krimalan sak padha tembung kirang nuju prana kula nyuwun Gung Samudra pangsami pungkas sing ngatur mugia tansah santi jaya wijayanti nir ing sambikala mangyara harja salamina amin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh rahayu rahayu sanggung dumadi nuwun nuwun